ada panggilan masuk. Kenton. Halo Don. Kenapa? Halo Tung, posisi tuh di posisi. Wes rene lho mahku lho. Yo tetep gawe kopi rek kudunane. Wes gampang masalah kopi ya, wes gampang cacat dari rene. Ora ngopi utek rencer iki. Wis pesan bar iki. Oh, oke siap. Yo. Tewe nomor Oke iki. siap. Oh siap. Oke. Oh siap. Wah, gengget ning kene kabeh. Wah, bebeane kabeh ngono. Bebeane kabeh. Bu, ayo pesan makanan kok. Kira ora wong golek inspirasi to piye? Inspirasi opo? Ini nyanyian lho inspirasi. Sampe kan glowing ning kono. Sila ayo, PS makanan. Bocah-bocah takut kabeh dhisik. Mi. Ayo pesan makanan ayo. Endi? Makanan pesan. Iya, Jam ngopi. Bentar ah. Hah? Apa? PS makanan. Dal. Au. Bu, piye bu? Sudah saiki ayo. Seto dilu. Perang menit iki. Lho Nanti nanti. boleh. Ayo saiki. 2 menit lagi. Jerong menit Budal kabeh, budal. Dal. Nyantai ning kono. Ana kopi ora? Ono kopi sianida ono. Kopi lambada ta? Hah? Kopi lambada ta? Wis. Dal ana dal. Ayo. Jangan kok maling wae kowe iku. Keren mlebu kowe kok. Jero paling. Ron. Ron. Wah, mesti kok masuk. Piye Tung? Langsung saiki. Yo saiki le, mosok ngenteni kok glowing le. Ora main. Wes, gawe kopi sik nek Ndani. Oke, siap. An enemy has been slain. Tapi datang biasa. Sing sing kopi enak. Yang sing Jambut Ron. Sing tong-tong inten nek itu. Suwe ra ukur. Halah. Oh. Iki ngapain anak mau. Ora gitu no. Iki wong duae. Piye Tung? Piran wae. Oh, boleh. Jajanan lu. Kira tak. Orang jeneng nak ngomong wae bener wong Indonesia. Tak ada nih satu lu kafe. Yo. Kita dari zaman lagi. Wes. Saya benar tinggal mulai wae. Orang gadeg. Dadi entek ning karo kancane. Ayo, pikir kopi entekno. Masuk. Saya langsung mulai. Saya mulai. Enggak. Dok. Orang gadeg sing apa? Saya. Lho. Wah, jiran. Ngene iki lho iki kanca. Moro nang bute tok. Gelo.